Mergo anane aturmu ana ngersane Werkudara nganti gawe ratu Gusti didugang dening Satraja Dipati. Ya wis, kowe urusanmu karo urusane Werkudara. Kowe ra ndek urusan karo aku. Wis ya. Pun gak dirampung niku. Yo. Kowe yo ngewangi. Santai mawon, kula teng mriki. Ora lunga. Mboten. Kula tetep ngewangi sampean mengke. Wong wadya balane akeh banget kok. Ora lunga. Mboten. Kula teng mriki. Kula nganti sesuk golekan teng mriki kok tetep. Mengke riyen to, apa? Udutku kacer. Wah, edan. Purwedine kok nek ngobong kloso. Wayangan ngundang-undang damkar. Wah. Gatot. Kula wonten paring adhawuh Kanjeng Rama. Antareja, kula wonten paring adhawuh Kanjeng Rama. Bungge, kula wonten paring adhawuh. Jengandika Kakang Mas kami ingkang rayi garba ruci kula nyadhong dawuh. Rama Kyai. Nimbale dhateng sawanipun Kang putrapun Gatotkaca kula nyadhong dawuh. Pak, aku nyadhong dawuh. Wah, edan. Gatot wonten dawuh. Antareja wonten dawuh. Bungge. Wonten dawuh. Antasena, piye, Pak? Aja kaget. Anane aku ngawe kowe-kowe kabeh ning kene. Mergo arep tajarwani. Piye? Bapak arep dawuh apa? Wah, sejatine dudu aku ingkang kudu ngrampungi perkara. Anggone Dipol kakangku napa daya ratu saka tlatah Sabrem. Ya saka negara Trembelu Suket jejule Prabu Gendra Swalawati. Satemene dudu bapak mulih ingkang wajib ngrampungi perkara iki. Nanging Bagong merga Bagong ingkang wis njalari perkara. Menggarian. Sampeyan kok ngluputke kula, Ndara? Hah? Sampeyan kok ngluputke aku, mongko aku ora ngerti ning endi keluputanku. Ya wis nantang karo Ratu Trembelu Suket. Nggih. Jan kula tantang merga kula ora seneng, kula ora trima nek Ratu Trembelu Suket nika wau ajeng bumi angus Karang Kadempel. Karang Kadempel ajeng di Karangabang nek bapak ora kersa diboyong teng negarane teng Trembelu Suket. Napa kula luput nek kula mbelani bumi wutah getih kula sing kula tresnani. Kula pun tumbas kaos nika nyetak. Tulisane I love Karang Kadempel. Luput kula teng pundi nek kula niku nasionalis. Tegese piye? Cinta tanah air, tresna karo bumi wutah getih. Hah? Luput kula teng pundi? Dudu perkara nggonmu. Wani karo ratu kae mau mergo kowe mbelani bumi wutah getihmu. Lalu wah, luputmu kowe dawuh karo aku kowe jawil karo Werkudara kon nendang mestakane ratu kae mau. Wekasan pala aku ingkang kudu ngrampungi perkara. Sik. Sampeyan wau rak pun nggih pun saged nampa wis isa nrima. Hah? Nek anane sampeyan ndugang mestakane ratu nika mau niku merga napa nika Ndara Antasena? Apa? Salah informasi. Miskomunikasi. Mergo sampean miskomunikasi. Ngertine kula jawil sampean. Padahal kamangka kula niki mung ngomong nek kowe ora minggat saka ngarepane Bagong, nek kowe ketiban tangane utawa ketiban sikile Ndara Werkudara, kowe pecah dadi sewalong-walong, kowe mati dening Ndara Werkudara. Lah kok sampean mangkat? Napa kula ngoten niku dawuh kalih sampean, napa kula ngakon sampean kejaba nek leh kula omong niku Ndara Werkudara, ratu niki mang dugang. Lah niku nembe kula dawuh utusan kalih sampean. Wah, ora bae. Ora bae apa mengkariyen? Den, apa? Kula tak takon karo sampean. Nek kula omong nek kowe ketiban tangane Ndara Werkudara mati, niku napa kira-kira kula dawuh? Ora.
Mergo lemu ngomong nganggo nek kowe ketiban sikile Werkudara mati. Lah nek ora apa-apa. Lah teges kula mboten dawuh kalih Kang Rama ta Den? Ora. Kowe ora njawil, kowe ora njaluk tulung karo bapak. Pripun pendapate sampean? Aku ya padha karo atur Dimas Antasena. Pripun sampean? Aku ya padha karo atur Yayi Antasena. Pripun sampean? Aku ya padha karo aturi ngendikane Anggir Antasena kae. Nah, niku sedaya pun mufakat, sedaya pun sarujuk. Kek kanton niki ngenjing ajeng ngangge tenda panggung napa mboten? Ayo karang mengawan bar makelar kaya aku kaya. Pitan. Ya wis aku ngalah. Nah, ora wurung sampean ya gur ngalah. Gatot wonten dawuh. Lan kabeh wae ora tapiji buku siji. Wah, tak jaluk. Gandeng karang kadempel ketekan parang buka ketekan keramat. Saka negoring Trembelu Suket. Iya kowe Prabu Gendro Solopati. Tak jaluk yen to ngepiyake barisane Purwadyabala undurna. Ing ngestaken dawuh. Paramangsa Paduka Kanjeng Rama badhe kula istakaken dawuh. Samangke kula badhe nyuwun pamit madal wasilan badhe ngundraken dhateng Paduka balaripun Prabu Gendro Solopati. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Santai mawon niki mengke sedaya kula ewangi. Arep ngewangi perang, Gong. Kula ewangi ndonga menang le perang. Wah, tak kira nek arep melu ngantemi wadyabalane. Pun niki kesimpulane sampean sing wani mbibiti perkara, sampean uga sing kudu wani ngrampungi perkara. Wah, yo. Nek mung ratu kae mengko turah-turah nggonku arep mateni karo ratu kae. Nah, ngaten nak ngono. Seneng ngaten lho ben kelakon kabeh. Ayo futsal. Mandrek. Wah. Lamun ngatututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya
mangkono magawe kelarira wangwan. Oh, malah. Ngaglah gergancang kowe. Kaya ndo mentang, kaya gendewa. Kusik. Sapa iki? Ana satriya kandhat ngeyayat brengose nguler gritu mangke kuping kiwa tengen dedeke Rasewira. Bungkek akik kunting tanding. Gus. Mandeka kowe aja mati tanpa aran, Gus. Takon karo aku. Luwih dhisik aku arep takon kowe, kowe sapa aranmu? Wah. Kowe tak takoni durung wangsulan malah kowe genti takon karo aku. Jamak lumrahe wong ketemu ning tengahing dalan. Takon genti tinakon kuwi wis lumrah. Yo, sak karepmu. Yen to pancen pernatan kene kaya mangkono. Nek pancen karep wanuh karo aku ya iki wadyabalaning Prabu Gendra Sulapati. Keseting nalindring trembelu suket ya aku iki tumenggung bintang samudra. Sawa tumenggung bintang samudra. Bintang samudra. Yo tumenggung bintang samudra. Kowe pelatih timnas kae apa kowe? Pelatih timnas ya? Patrick Star Bito. Napa? Bintang samudra. Bintang samudra niku bintang niku wis ngarani, samudra niku laut. Bintang laut niki. Aku ora kaya bintang wujudane. Wah. Sapa kuwi? Wah. Takon karo aku Raden Werkudara. Wah, iki sing ndukang ratu Gustiku. Ndasmu. Iki sing jawuh Werkudara, iki juragane Werkudara. Bagong aku kowe ngopo kowe tekan kene arep gawe kisra. Pancen tajangi jembar. Mergo anane aturmu ana ngersane Werkudara nganti gawe ratu Gustiku didukang dening Satra Jodipati. Ya wis, kowe urusanmu karo urusane Werkudara. Kowe ra ndek urusan karo aku. Wis ya. Pun gak dirampung niku. Yo. Kowe yo ngewangi. Santai mawon, kula teng mriki. Ora lunga. Mboten. Kula tetep ngewangi sampean mengke. Wong wadyabalane akeh banget kok. Ora lunga. Mboten. Kula teng mriki. Kula nganti sesuk golekan teng mriki kok tetep. Sapa kowe? Takon karo aku Setyaki Senopati Ndrawati. Beh. Kowe Senopati ning Ndrawati kowe. Dasar kepara nyata. Mbah, aku wis tau krungu kondangmu. Yo, menungso ora tatanan. Sencaki, Setyaki, Sencaki. Yo ben aku melu yoja kok. Cara yoja Sencaki. Sakarepmu. Ayo nti Werkudara. Werkudara kon tekan kene. Werkudara kon tekan kene sing jenenge Bima. Bima ya Werkudara. Kon tekan iki tak keset mestakane. Ora sadadak ketemu karo Werkudara. Ora sadadak ketemu karo Kakang Masku ing Jodiwati. Kowe ketemu karo Setyaki durung karo ane kowe iso menang bungsu aku. Wah, suke kendel bondo wani kowe parat. Kemlewat ucapmu kaya ngregem jimat kaya wani dilat wesi abang. Ora minggat saka pangarep candak mestakamu tak kepruk goto pecah ndasmu kelakon rondo bojomu. Singalena prapting lalis. Nek rondo tak gentenane. Ngawur. Beh, kae wis arep ana sing nyadong bojomu kowe. Ngapa kowe, Reng? Ora. Wis rampung apa perkaramu karo bojomu? Nek urung rampung iki nek sing nawani wadi ning aku. Kowe gelem ora tukunen? Wadi kok didal kowe. Ya kene. Ya engko tak WA wae engko. Oh ya. Ora minggat sekarwan kula lakon ning kene marganing matimu. Singalena prapting lalis. Bintang samudra.
Awas kowe. Wah! Ya! Mati aku. Wah! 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 Ya! Wah! Wah! Ya! Wah! Umet iki mah. Oh. Awas kowe. Awas kowe. Oh. Jar. Jar, jar. Wih. Oh, ayah. Oh, ayah. Ayah. Oh, Jamikat. Oh. Rene kowe. Jar kowe. Oh. Sambat to kowe. Oh, ayah. Oh. Sandak simam. Oh. Wah. Oh. Penunggal patena ana temunggul apa dosane ngunggule mring sasama ora sampean ya ora hafal titi laras kok mama aja di ndak kuwalat lah iya bener kang kendemu lali sumber ketewasan ana tungeng ende-ende sita munggul patenana tamunggul apa dosane dosa ngonggo bisa sama tore putih ditandur ning kebon aku ana clereng tempo nyemplung kowe iki ngopo nambani kesel oh ya kahanan perang kaya ngene kok kowe malah jingkrak-jingkrak niki sing urung metu meng gareng karo Petruk lho niki apa kowe iki ya wis metu dereng mula niki nembe ditake kula ajeng maju perang iya ning kula nek ora njaluk kekuatan teng sampean kula sengara menang teng pabaratan ha kowe kok ora duwe rasa percaya karo awakmu dhewe ngeten lho piye kula ki napa sing iso dikalapke
Kula bondo ora. Rupa ora, kawasisan ya ora. Anan dadi kula nek maju teng pabaratan niku mengke kula diantem weteng kula niku malah nguk. Meng senep nika. Terus karepmu kowe njaluk kekuatan aku kuwi, mbok kula nyuwun mbuh napa disuwuk napa dicecep mbun-mbunan kula. Ben kula iso digdaya. Oh ya. Kowe pengen sekti? Nggih. Kowe pengen iso ambles bumi? Pengen. Kaya sampean. Kowe pengen iso dadi ora kasat netra? Pengen. Kowe pengen iso dadi wujuding buta? Pengen. Kowe pengen iso mabur? Pengen. Padha aku ya pengen. Wah. Lha tenanan lho. Aku ya tenanan. Mergo aku ki ora iso mabuk, ya jane iso. Iso nek nuju kepepet aku iso mabur. Lah nek sampeyan iso ambles bumi mbok kula dibagahi ngelmune niku. Ya iso wae jane. Diwiradati diseranani iso, kowe iso entuk perangan saka kekuatanku. Wah, mbok nyobi mriki. Kula diparingi daya kekuatane sampean. Mermo. Nggih. Tak mripatmu tak olesi. Kok diolesi kaya nganggo salep wae. Oleskan sebelum dipakai. Ya. Meremo. Nggih, mpun iki merem iki. Merem ora malah mecicil. Niki ki pun merem. Saking ambane matane niki tlapukane dadi meng ciut. Ya wis ora apa-apa kok wis ora. Aku lho men trima kok sampean ora trima. Nggih. Ampun diculek, ora tak culek iki tak useri banyu sungut. Oh nggih. Endi sing sisih kene? Oh nggih. Ah. Merem aja melek sik. Nggih. Nek kowe melek kowe engko wuta. Waduh. Ha iki kok malah wis melek oh nggih. Wedan. Ngopo? Kok sampean mboten ngangge kathok niku pripun? Sampean kok wuda niku pripun? Ora kok iso tenan yakin sumpah. Sampean ki satriya kok wah jan saru ndara saru kula tutupi. Lah untung padha lanange teng mriki nek umpama kula wedok, ayo ta. Mengke rak cilaka sampeyan kangelan bayar kula. Ora aku ki tenanan kok kuwi tak paringi banyu sungut ning nggon mripatmu ki. Pamriye kowe ben iso ambles bumi sartane kowe iso mabur. Wah, nek iso mabur ki sing diolesi banyu niku awake ora mung sirahe, mripate. Sampeyan ki ora. Lah niki rak dadi ajian tembus pandang to niki. Ning cobanen mbok menawa ku iso mabur. Oh nggih. Kok cobane seranane pripun? Nyebula bumi ping 3. Bumi niki kula sebul, kula damu. Heeh, damunan ping 3. Lemah napa bumi? Nek bumi niku sing secara keseluruhan sing bentuke bunder ngoten nika. Ya lemah, damunan ping 3. Nggih. Mbak Tino pengen mabur. Nggih niki pun mabur ning ngendik banget niki. Niki pun mabur niki. Wis meduna. Lah kowe pengen mabur. Nggih. Oh, tembunge ya kudu sing komplit. Wong Jawa ki kari tembunge gong. Oh nggih. Coba damunono. Tak damu. Aku pengen mabur dhuwur banget. Waduh. Wipane iki ora ana oksigen. Oh, wis lah, jan wis ora. Kene ora tak tulungi. Mabur sak nyawane. Kowe iki le nembung aja mabur dhuwur banget, mabur dhuwur ngono wae. Lah nek kowe tembungmu mabur dhuwur banget kowe iso tekan Mars kono. Layakno niki wau kula ora iso ambekan jebul napa nenten nggen apa niku? Musafir. Musafir apa? Lapisan bumi niku lho.
Atmosfer mah, nah niku atmosfer kok kleru masakan. Kowe kira kari tembunge nggih. Kae wadyobalane kae. Wadyobalane sudah mundur. Kae ming kari ratune sing maju. Oke. Sisa ngerti wong uda. Iso mabur kowe samples bumi. Iso oke. Ladenane niku.